Ya rambutmu kena gimana, Jo? Udah tak ulek aja. Eh, rambutmu kena gimana, Jo? Ora apa-apa apik ngono ya. Unik. Lho, ndelok iki lagu ning mau. Ulang-ulang apal dik iki. Eh, wong betino ngeloni HP ya iki kok budek kan. Sedih. Keza, rangan-rangan jalan. Keza! Oke. Apa bu? Ayo, Yul. Ya, dia nyetel musik sih, yo. Ayo, mari mangan. Mari mangan aku, Bu. Bu, Bu. Gak upload. Harus cari dulu. Kan sampean kan buka TikTok dulu. Mari no unggah. Kasih musik dulu. Unggah iku berarti kak ya. Gak. Bisa nang galeri. Galeri tok iki aku berarti ya. Yo. Tersimpan. Tersimpan tok. Engko upload tenang TikTok, unggah. Nah iku lho di fotoku. Mendanae nek cair Mbak Ama, jemput. Aku wadahi kalau enak. Wis sak karepe. Engko gak iso iku, gak iso ndelok sayur ini iki. Tutupe blak iku. Ya apa? Toples iku lho, Bu. Kita nyoh-nyoh. Masak gawe iso. Sapul. Sendok. Ambek ejukan tangan. Resiko. Keseruan mukbang iki lho, geng. Ayo kita menikmati. Bakul iki, geng. Sing antum-antum iki bakul iki, geng. Bakul sembarang kali. Serba bisa. Bu kok dibuat kabeh kok iya butek aku. Kok dhewe tambah justru sing nguncal nang ngene iki ku sing seru. Paling nek sing nontok iki kok duncal-duncal koyo mari pitik. Tambah iku sing lucu. Trasi ae betina tontonane wong sing masak mari ngono. Sing cutile dibanting, tutupe dibanting, rosi ku suwen nang delok i wong ngono ku. Ana no, mubang sing masakan ngono kuwi. Seger sekali-kali ngene. Wis berkali-kali, kali-kali. Ratusan kali iki. Iki lho Senin Selasa Rebo Kamis. Iya tenang ben tak danai ben. Yo, kapan? Wis karo sik to secepatnya. Wis ana Bu. Secepatnya. Yo secepatnya. Ayo Bu Yoyo. Bu, biasa iku. Iki grupnya lempar. Ini tutupnya tak gai. Gak ini tutupnya. Enak. Gimana rasanya, geng? Mantul. Mantap betul. Kurang sedikit iwak asin. Oh iya. Kok gak goreng iwak asin? Goreng kok ono sane buyoyo kok. Ya ora apa-apa. Luwe digoreng. Gosong karo. Aku ngem sayur ae, panci ku gosong loro sa. Opo yo? Tadi. Nek tak cocok iki mumbul. Ayo, kuayu. Kuah godone. Apa dia kok nangis ya? Lha kok gede malah iki wis gak dulang taune meneh iki menelaan mamae mana kok
Basis. Karep basis. Yo rek antuk. Kok gak kerja wonge? Heeh. Wong iku kerja mulai ya ngono sa. Ayo. Ayo jamel lu ja. Ke lu ja. Wek dadar jagung ke lu ja. Tempe ta, Duk. Dadar jagung. Enak temen gue enak. Mana tulang? Kok ba? Jare warek kok saiki nyeliwat jare. Jare warek. Kudu sego, oleh iwak tok. Kan ta, Duk? Oke, basis. Ini sambal ini masuk TikTok. Mukbang. Iya. Mak RT 3 RW 10 selalu mukbang bersama-sama. Kekompakan ibu perumahan. Graha, guys. DM-e gawian niku labele. Iki wong ndi wong Sumatera nyasar nang Lamongan. Iki wong desa. Lobe ini jamu. Kali ini perlu waduh, ada musik yuk. Gara-gara mbak Cip.